kowe iki enggak. Mbak aja. Kalau mlaku dadak ngono-ngono iki ngapa? Lah lek arep kok piye, Pak? Mbok kowe ditandangi iki lho. Mak, iki lho. Aku ora sida digandrung kowe gila lho, Mbak. Mbok eling. Emot. Kowe kok kesusu arep. Ngapa? Kupinge budek wong emot lho. Aku tok anggap kembang gula apa piye? Aja nyedak-nyedak siki. Aku tok anggap permen apa piye? Mbok ora ngono kuwi lho, mbok eling. Nek ora ngerti emot ki eling. Kuwi jenenge bantal dawa ngono. Kuwi guling. Apa? Bantal dawa kuwi guling. Nah, kuwi Aja. Iki wis tenggone ora. Mbok ora ngono kuwi to. Pak Budi kuwi piye carane supaya kowe disawer? Ha iya. Angge niku pun ngimpi-impi badhe nyawer ning didelok tiyang kathah ngoten. Sugeng dalu Pak Budi. Om Swastiastu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Om Jee. Swastiastu. Iya. Oh, ini Pak Budi. Begini Mbak Elisa, Nggih. saya itu sebenarnya pengagum Anda. Oh, pengagum. Pak Budi mengagumi lho Pak Seno. Ha sakarepe aku ora kok. Jujur, kenapa saya mengagumi Anda? Karena Anda adalah orang Sulawesi tetapi mencintai budaya Jawa. Jawa ije. Dan saudara-saudara yang dari Sulawesi itu banyak yang bertempat Orang di Jawa sini. nggih, kata. Dan Jawa dan riko kata. Nih, saya Nggih. serahkan seutuhnya soal berembuk berdua. Saya nanti 10% saja. Oh 10% piye? 10%. Sing mburi kae rak kaya wit-witan Sulawesi to. Ya, jujur pula sebenarnya saya punya cita-cita ingin jadi dalang dulu. Ketika masih kecil saya penggemar nonton wayang. Oh, pengen dadi dalang. Iya, dadi dalang. Abot lo dados dalang menika. Ya justru karena itu ketika saya gagal menjadi seorang dalang, akhirnya berubah pikiran. Oh, Cita-cita saya sekarang ingin menjadi raja sejagat. raja sejagat. Oh, jadi gitu kisahnya Budi. Saya tahunya Budi itu bapaknya pergi ke kantor, ibunya pergi ke pasar. Terus sekarang Budi mau jadi raja sejagat. Iya. Terus Iwan kon ngopo? Iya, karo. Tapi raja sejagat nata ini. Sejagat nata, Pura Jagat Nata. Memimpin di Pura Jaganata, juga Luar memimpin biasa. karawitan Gema Jaganata. Gema Jagat Nata. Bisa suluk loh ini, bisa Oh, suluk. suluk bisa Pak? Berarti kuwi asline nasibe padha kowe sak. Pripun? Kowe iki yo mbiyen cita-cita dadi dalang, Cek. Pak Budi yo dadi dalang, malah kowe saiki dadi ledek. Mboten napa-napa, padha-padha entuk duwite. Oh, Nah iya. Gimana sekarang sudah ketemu Anda Oke. berdua yang cita-citanya jadi Jadi dalang, dalang. akhirnya jadi dosen agama Hindu. Ya. Sama-sama kegagalan ini terserah Anda. Iya. Ya ini bukan kegagalan, mung rasido dadi dalang nggih, Pak. Heeh. Suluk apa Pak yang disukai? Anjrah ingkang puspitorum, Anjrah ingkang Sekian anjrah ingkang anjrah ingkang puspitorum, kasiliring samirana
Coba kowe ya aja kalah, kowe ya S1 pedalangan. Wow. Ayo. Piye kata Prawandawa? Ya semono. Ayo suluk sa. Yo. Piye kata Prawandawa? Kumrekut makut mangajab. Jajal masura sumaping pabarisan ira wang-wang Luar biasa. Dalang sedaya Pak Warsudi nggih dalang. Oh kabeh iki sing ngadegi dalang. Iya. Nggih. Pancen ya tenan ini ya payu ngethoprake. Iya. Ya ora apa-apa. Sampun lega. Sampun Nggih. lajeng nembang Nggih. napa? Tadi nembang menapa Nembang kalian duet. Bisa. Caping gunung. Oh caping gunung malih. Lah caping gunung empun ini Gunung empun. Napa podang kuning napa-napa? Sri kok Uning. meng copang Sri Uning, oh nggih Ah, Sri Uning siap. Ya. Nggih, Jumbo Sri karo Uning. Ya. Permintaan nggih Pak. Wong pamundutan iki mau. Ya. Pamundutanipun garwane Gusti niku sinten? Nggih Mbak Chandra. Nah, Oh nggih. Mbak Chandra kalau wau nyuwun lagu Sri Uning Mustika Tuban. Menika Ya. ingkang bawa menika asli Jawa Timur, nggih ta? Lamongan. Oh nggih. Mengko sing nembang kowe sing bawa ben Pak Budi. Ya. Sinebut. Sinebut pahlawan putri. Ya. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe tuk prangkung pojo negara bebela Wiratmaya Tan wurung Sri Uning gugur. Leres mboten niku? Leres, Pak. Nggih, nalika Dadi kusumaning bangsa. ya. Ya sing nembang Elisa. Ya, monggo. Ya Mbak Elisa. Ya. Sri Uning Mustika Tuban Lampung Kresna lan Sabaya Arang-arang Dendera
Matur sembah nuwun. Nggih. Lah sampun Pak Seno. Iya, iya. Kursi sak kok ngerogosak Pak Budi kok ngerogosake ngopo? Ampun ngaten lho Pak Budi. Nggih. Lon, ngoten lho Pak Budi. Oh iki rasa aneh-aneh kok mboten-mboten ora. Nggih. Napa Pak niki? Nggih. Sebagai Majeng mriki. Sebagai napa Pak Budi? ya rasa bangga Sebagai saya tanda bisa jadi. ketemu. Oh, terima kasih ya Pak Budi nggih. Kula nggih bangga sanget. Nggih. Nggih. Matur sembah Benjang nuwun. malih nggih Pak Budi nimpali malih nggih. Nggih. Benjang-enjang selon apa? Benjang-enjang selo benjang-enjang ya mulih kok selo. Menika Pun bubar supados nggih. adil menika nggih. Kula Nyah ampun menawa. Ampane kula Pak Budi. Sing rada akeh Pak Budi nggo tumbas pasah. nggih. Ajeng kula nggo ndandake untu. Nuwun nggih Pak Budi. Nggih, jangan dilihat makasih. nilainya, tetapi rasa tulus ikhlas saya Ya. peduli dengan dunia seni. Ya. Amin. Duit ini kalau tidak hati-hati artinya menjadi dunia wedokan. Kok Gitu. duit? Duit wong Tegese? wedok niku nek mboten duwe duit pusing. Oh. Ning wong lanang anggere duwe duit turah sithik mikir wedokan. Hanya wong wedokan ngomah iki kaya eli kae. Ning nek ndedit karo pikirane reget. Nggih, matur nuwun Pak Budi. Pak Budi. Bangun Pak Budi. Ya. Menika tasih wonten pamundhut setunggal malih. Napa, Mas? Anu saking pemeking kerawitan Umadindu. Nggih. Menika kedanan kalian Mbak Prastiwi. Oh, nggih. Menika kepada yang terhormat Jeng Prastiwi Rahayu. Nggih. Di tempat dari saya pengirim Bapak Kawit seorang duda. Oh. Menika layang menika supados pun tampi Mbak Prastiwi piyambak, pun waca Mbak Prastiwi piyambak badhe nyuwun lagu Lewung sing joget Mbak Prastiwi nganggo ngogel-ngogel ngoten. Oh, nggih. Piye Pras lho, nek ora Nika angsal kula. monggo dipun tasak Monggo. paringaken Bu Sing Prastiwi. niki tindak mriki. Ha. Nggih, sakniki. Heh? Sakniki nek Liwong niku biasane keri dhewe. oh keri dhewe. Nggih, Prastiwi niku Kajengipun diwaca nggih. dicaoske rumiyin, diparingke rumiyin mangke. Alon-alon. Nah. Nggih, wah. Iya, Prastiwi penggemare ya bangsa pemeking. Iya. Penggemare Prastiwi ya bangsa duda-duda. Ya. Nika cintanipun Bu Mami Wiratmi anu warung sate Pak Jogo. Oh, Pak Joko. Kalau ora mbantu sinden wonten mriki to, Nggih. rikala pra-acara. Nggih. Menika wonten mriki nggih saged momong para sinden-sinden. Oh, nggih. Dipun tresnani menawa berkahipun Mbak Prastiwi mugi-mugi sinden Pura Jaganata menika saged lestantun sayuk rukun. Amin. Ya. Ki ana pamundutan meneh uga no, ya podang kuning sing kepareng nyekar Mbak Tati karo lali janjine ya Mbak Tati. Niki sing siji dikekke Ika ya, Tin. Ya. Apa kowe kabeh? Ya. Mantuk ning karo mendelik Sing lali janjine diwenehke Mbak Ika. Ya, men kowe ora pateka kesel. Ya. Mergo kowe engko isih takon adegan ketoprak. Ya. Karo Pak Warjudi kowe waita Mbak Ria puyengan kae engko minak jinggo wis mesti gayeng. Ayo Ik. Lali janjine sik Ik diaturake jumeneng. Ya. Lali janjine nggih. Monggo. Monggo. Wah, ayo. Cinden kok ayune kok ngene. Pomo bojoku iki kaya ngene. Oh, ndah heboh. Rambut aja putih-putih. Ayo sing gelem sampeyan sing wedok ya ora gelem ora. Nggih, nek kepepet ya gelem jane. Pripun Pak Dik? Piye nak? Napa? Ora apa-apa. Boten sah Suwe nyedak-nyedak. ora ketemu. Terus nek suwe ra ketemu terus ngopo? Ora ngopo-ngopo kepengin ngrungokke suaramu. Lah niki pun. Baru nembang ngopo? Pak. Ngapa kok Pak?
Ora apa-apa. Ya wis aku kene kowe kono. Ning suwe-suwe kowe engko nyedak dhewe rene. Mas aku kowe dicedhaki Pak Wardudi kok kaya dicedhaki demit. Lah engko nek iki nekat e wonge. Ora Wong apa. aku kaya demit po, Nduk. Mboten. Ora to. Bagus to ya aku. Ora kaya bapakne demit. Bagus ora aku, Takokno para penonton ki Pak Warjudi ki bagus ora? Pak Warjudi bagus mboten? Warjudi ki bagus ora? Lho wong sakmene jujur kabeh. Ora, anggere sing muni bagus mesti padha mrongosi. Boten. Ora merongos niku. Piye? Meng kepunjulan. Oh, kepunjulan. Ora apa-apa. Saiki nembang ya, Nduk. Nggih. Aku tak ngrungokke karo nyawang. Wis marem kok aku nyawang kowe iki. Nah. Jempolku obah dhewe. Jempol sik pundi? Jempol sikil. Ndi ora Kowe obah. nek nyawang batinku ki nyawango jempol sikilku. Oh. Anggere kowe weruh jempol sikilku bentuke kaya ngono kuwi, batinku ya bentuke kaya ngono kuwi. Arep pengen weruh apa piye? Ora. Ora ya, heeh. Ayo dibawani sik. Podang apa, Nduk? Lali janjine. Oh, lali janjine. Lali janjine. Ah. Yo. Eno. Teng riku mawon nggih. Heeh, lali janjine. Neng kene wae aku. Aku tak anu nebahi kene ya. Apa? Kok Ora dadak apa. tebah-tebah? Kok dadak tebah-tebah ki arep ngopo? Ben resik atiku ngono lho. Nggih. Ya gek nembang. Ya. Dina Minggu kang tak anti Napa lho? Napa? Ngrungokke, aku ngrungokke kowe. Kok dadak klirik? Kowe mau kandha nek dina Minggu ngenteni aku ta kowe? Ora e? Ora. Ora. Malah aku sing ngenteni. Kowe nganggo klambi abang ta, Nak? Mboten. Anggere mak glibet abang mesti kowe. Ya ora, wong edan Ora, paling sing ya. liwat. Bareng tak cedhaki kudu kowe. Sopo? Malah wong edan. Lah ning aku butuh ya tak dusi. Wong edan ya gelem ngono. Ora apa-apa no ben adil. Jebul mong lali janjine. Ora kok aku ora lali kok non. Wis janji iki ya tenan. Tak Saestu. wujuti ya. Heeh. Manane. Anane pijersa moyo Lumrah to no, wong ki nek kerepotan ya semoyo. Ning mati tak wujuti wis aja samar. pintar golek alasan nganter angan duka Sing marake aku kedanan ki sing kokmu tengah ki mau sing lho. pundi Dasar pinter golek alasan. Apik iki. aku mau biasa lho Pak De Iso narik ati lho. Dasar pinter golek alasan. Terus Nana. Nyan. Aja ngeguyu aku. lah wong aku mau le bawa biasa ngene iki kok ora nganggo Ayo rek lahirmu ning batinmu rek. San. Heeh. Heeh. ngandar
No. Aku wis ora Boleh mau nembang kok kaya kesusu wis lak gila karo sapa to? Niki sak wedi. Kudune mandeg-deg kuwi ya ambil napas sik kok ora. Nah, jan-jan langsung tok sambung terus. Lah niki nyedoki terus lho, lek joget iki kaya saking ketarikku ngono lho. Napa nggih? Wong seni iki anggrana irama sing kono kuwi ora diobahke iki iso obah dhewe ngono lho. Mongko ora tak obahke to ki mau. Nek kowe mau ya obah. Iso obah dhewe ora krasa to aku. Kowe krasa ora kowe? Ora. Wah, jan saking kobete. Panggunge iki lho. Panggunge sakmene jembare iki rak dadi iki panggunge anteng banget lho iki ora obah lho iki. Iya. Nggih. Iki rezeki. Esuk nek kowe nembang aku joget neh ya. Iya jelas kok. Esuk nek karo adus joget ya. Kok karo adus barang. Yo, matur suwun Mbak Ika. Nggih, sampun. Yo.
Bajute sapa? Lah iki ayo saiki Tatin karo Mbak Ria jumeneng bareng. Yo, iki. Niki sing diarep-arep sekian banyak penonton. Nomor 1 Mbak Elisa, nomor 2 Mbak Tatin. Nggih, iki pancen roh sak kedebeng netramen mumet. Ayo gek medhon Tin. Rasa ndonga barang. Ayo Mbak Ria. Ya. Demit Bawaan tidak sedengan. Waduh. Wis. Ngakak nggre nyawang ngene iki weruh wong omah kaya weruh gendruwo. Lah piye ngomah piye? Sing ngomah piye? Apik sing omah apik. Ya sing nang kene? Jeneng luwih apik nggih sampeyan. Kaya ora kaya gendruwo to? Widodari. Lah aku sing kaya weruh gendruwo. Mangke nek ketemu sing ngonekke gendruwo kula slentike. Kok selentik apa? Weruh gendruwo kok wedi. Sampeyan wedi napa seneng? Ya wedi no. Wedi kok malah menjam-menjep. Sapa sing menjep? Sing gendruwone sing pundi kula cekle? Iki lho. Kula niku gendruwo. Aku ki gendruwo. Langsung mangap. Ayo ben kaya wong duwe lambe kok ora entuk mangap kowe iki ora. Wis saking kepingine kok ora entuk mangap. Iki kekamban mbok rasa bombo. Ayo kepamombo ya ben wonge patutan 6 kok ya. Saking kulinane dienggo nembang ya, Nduk. Tapi kula ki gumun lho Mbak Tatin. Lah piye? Pak De sinten? Pak Warjudi. Pak Warjudi niku kok sarai kok untu tok to Pak De? Kula gumun lho wit wau. Iya suarane sithik ning sengak iki. Ya anggepe mripate ra ono, irunge ra ono ngono. Ya ra iki balung tok ngono apa piye? Ya Iki aja kok sepelekke senajan untu ya, Nduk. Oh nggih. Nek kowe wis ngrasake dayane siung pengapit. Siung pengapit ini. Ono sisilane untu. Tenan iki kowe iso merem-merem kae kok. Ayo saiki sampean Mbak Tatin Waito, Mbak Ria puyengan minak jinggone teko. Ceritane pripun niku? Ayo kowe neng taman terus kae teko digandrung. Waito karo puyengan ki apane kuwi bojone? Calon. Oh, calon. Gelem apa ora? Ora gelem. Ora gelem. Ya digandrung gila ngono wae ya. Oh iya. Ya iki adegan taman sik. Iya. Terus sing cerawak apa ora apa akalem apa kepiye? Sapa? Waito puyengan. Terserah kowe iki terserah manut. Pokoke intine moh. Oh ya pokoke maksudnya Tatin ki ceweke iki cerawak apa biasa. Ya halus kok ya Waito puyengan ki halus kabeh. Aku ora iso halus ki piye? Halus ning petung ngono lho. Halus ning apa? Petung. Halus kok petung ora. Ya, mangga. Tutuk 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 tutuk. Tuk tuk. Siung cendut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong ngono. Ha iki dayune sapa? Ora sanggo dayun. Oh, ora sanggo. Dayune mati. Tabrak becak wis bener. Orang mboten nggo dayun niki. Mboten sanggo dayun, Pak. Siung cendut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong. Oh iki ora mepet-mepet ngono to. Lah aku wedi tenan ya. Durung diganti. Tadi muni ciut ngono aku wis madeg ngono ya. Kowe ra ya, kowe nek kono muni ciut ra, aku jembar. Aku le nyeluk jenengan sinten e? Aku Gusti Adipati. Adipati. Adipati saka Mlumbungan ngono. Kok mlumbungan to? Sing bener ngendi? Blambangan. Saka Blambangan ngono. Aku nggawa kowe saka pesisir tak gawa rene, calon tak dadekke bojoku ngono. Sing endi? Ya loro kabeh wae. Kowe gelem? Aku ya wegah kaya ora ning wong liya
liyane wae to. Kono nek gelem, kono nek gelem kono PN aku. Mamah Mbak Yu kowe wae. Hah? Kono kowe wae. Kowe kan Mbak Yune. Ya Mbak Yu kene. Kudune Mbak Yune sik sing Kaya ora rebutan engko gentenan wae ngono. Gentenan piye to wong ora gelem kok kon gentenan lho. Kowe nek ngladeni minak jingga kaya wong benakke gendeng. Lah kepiye? Adimu sing ngisor kowe sing dhuwur. Adimu nyekeli andha kowe sing nlesepke gendenge. Siung jedut rekatek jembleng. Ayo to. Tin kowe iki Gusti Adipati, kula aturi emot ngono, dielingke ngono lho. Oh ya, lah aku ora ngerti. Kowe iki Mbak Acok. Kalau mlaku dadak ngono-ngono iki ngapa? kowe ngadenono aku ngono. Lah lek arep kok piye, Pak? Mbok kowe ditandangi iki lho. Mak, sing kuwi lho. Siung. Aku ora sida digandrung kowe gila lho, Mbak. Mbok eling. Emot. Kowe kok kesusu arep Ngapa? Kupinge budek wong emot apa lho. aku tok anggap kembang gula apa piye? Aja nyedak-nyedak sikik. Aku tok anggap permen apa piye? Mbok ora ngono kuwi lho, mbok eling. Nek ora ngerti emot ki eling. Kuwi jenenge bantal dawa ngono. Kowe golek. Apa? Bantal dawa kuwi guling. Nah, kowe Aja. ya. Iki wis tenggone ora. Mbok ora ngono kuwi to. Ming Kowe iki mbok aja lunga-lunga tak nggo nutupi iki lho, Nek. Lah aku ki yo njaluk tutupan. Mbak Yu kan jenengan sing gedhe kan. Lah aku gak gedhe kan. Nek adimu nutupi kowe mengko malah tembus mburi. Lah maksudnya mbok eling Adipati minak jingga. Aku kudu eling kepiye? Jenengan ki mbok ngilo nang omah duwe kaca apa ora? Aku nek ngilo malah semaput. Lah yo jenengan wae sing ngilo dhewe semaput apa meneh aku? Aku anggere weruh raiku. Kuwi malah kaya weruh deke mbokku. Maksudnya kepiye to? Pasuryane si mbok karo aku ki meh padha. Oh, mbok jenengan yo elek ngono. Yo elek kaya aku ngene iki. Oh, ngono. Mula rupaku yo elek, wong dalane lairku yo elek. Lah kok ngerti nek elek? Aku ya mung dikandani simbok. Wong saiki wis jaman kemajuan. Nggon kamar mandi kae dinehi pengilon. Wah. Lah ben ngapa? Kok nek jungkatan ben iso alus. Piye rasane? Kayak diseronggot bajing ya? Luweh malahan. Kaya rasane kaya apa, Tin? Seronggot bajing. Doyak bajing. Hah? Bajing tenan apa bajing-bajing? Bajing. Etok-etokan. Kowe Kok jenengan ki emot ngono lho, mbok rasa ngepek bojo kaya ngene wong ya wong rupane wae kaya aku ngono nek kok muni ngepek kaya bojo. kowe ora iso ngono. Ora usah nyedak-nyedak dhisik. Kok Nek omongan iki mandek rak ya kena ta? Aku mung arep melipir-melipir. Nana. Hus. Oh. Aku tok kon adus dhisik. Jenengane adus saya tetep ngono kuwi. Nek kowe gelem ngosoki. Mbok menawa ana kaceke. Kaya ketoprak kok sangu dingklek barang. Pelindung, Pak. Iki nggo nglindungi kene iki lho. Kekno kono kuwi. Heeh. Iki dipasang ngono sik, nah. Dipasang. Ngapa kok dileng-eling apa? Kowe nyasmitani aku nek nggonamu sakmene. Loh, dijawab. Jare nggonamu sakmono ora? Yo, lan jenengan iki pengerti. Kok gaya gorong-gorong gitu. Oh alah. Siung
Cetut reketek jemblem. Mbak Adipati minak jingga, nek jenenge Apa wong itu? seneng kuwi kaya wong keplok. Tangan loro plek ngono. Ning ki wong sing siji ora gelem kok maksa-maksa lho. Mengko suwe-suwe rak gemelem ngono. Gemlem piye? Engko kowe nyawang aku mboko sithik ngono. Lah ket mau tak sawang aku blas ora seneng lho. Ora tertarik. Kowe nyawang ora seneng lemu ngladeni aku cukup awakmu semeleh mripatmu merem. Piye kowe? Mengko nek kowe wis ngrasake ngladeni aku tok sambi udut karo telepon. Maksude piye kuwi? Kuwi ora ana maksude apa-apa. Kok disambi-sambi barang. Kuwi maksude Eling ya? Eling. Piye? Eling rasa maju. Didepi nuwun saya didepi raine Pak Pandiri kaya didepi gejlik kok. Luweh Pak, niku gilani tenan lho Pak. Saya nyerah. Dulu. Lho ning suarane jos. Ngapa kok kaya kirek lho? Raron jan mah. Aja rene. Ati. Gak. Walelo. Kowe iki kono tandane. Aku ya wegah iki. Kaya ngene lho rumen ngopo ta iki wik-wik barang iki tangane. Juk. Rina wangi. Aku rono. Wis kono tandangan adikku kuwi. Dadi. Lho, kowe kok melu rene to? Ya Mbak siji-siji Mbak. Siji-siji. Ayo. Ana lumute pres ngono ya. Bapuntone. Kuwi langsung ditadai wae kuwi. Jaluk. Ah nek pas maju lah. Kene. Nek pas maju langsung dikrop ngono. Jaluk. Aku tiba. Bapuntone Ora. jaluk ditung. Gani. Kowe eling to Adipati minak jingga elinga. Minak jingga kuwi tegese miring penak jengging monggo. Aku nek karo jenengan posisi apapun enggak mau. Tunu. Pi ngapa ngegel-ngegel barang iki? Ngewong manis ingkang mawe Kowe aja melu aku ngedeni kabeh. Lah sapa sing arep Kowe kono siji, kene siji ben bingung. Oh Ngono lho iya, nek nang kene kabeh ya. Mengko nek rene mengko nek aku tak mlayu rono. Kok sing kena aku? Ya ora apa-apa. Aku gal. nek sing kena kowe engko adimu Meri. Iki PN adikku ngono aku ora arep meri kono tandangi iki. Ayo Bayu, nek rono aku melu lho. Lah piye? Ya tak susul aku njaluk perlindunganmu kok. Lah aku Jaluk wis apa kowe mau? jaluk apa? Lho ora ketok. Jaluk Perlindungan. Mau ora ngono. Lah kupinge mesti gesek terus wae iki ket mau. Kabeh do nekseni kowe mau ora njaluk perlindungan. ya ini. Lah nek ora per apa? Mau kowe rada celat. Ora. Aku ora celat tok. Apa kowe celat ta? Ora. Lah kowe mau muni piye? Perlindungan. Lho wong perlindungan Kupinge lho. kuwi sing suwek. Perlindungan kuwi omahe peri. Hah? Peri Kok peri lho? malah guyang-guyu kowe iki. Sumping sekarone. Kowe rono, Pak aku. Kamar. Apa ngeten? Astagfirullahaladzim. Tolong ya Allah.
Kayak gila tenan kae. Oh, yakin. Kuwi wae aja aku kuwi wae. Rono ae kae. Tibang Kae wae kae sing metu. Kae sing metu. tengkang Kuwi sih. Utune. sinar Rene ta Mbak Yu. Iki ketoprak kok mlebu gang cilik barang iki kok. Lah ngae ngawur e, engko nek wis tekan nggon pojokan yuk disut-sut ngono. Sing disut-sut ta. Kuwi lho, aku wis apal karo kuwi iki. iki wis tak gawake piranti Enggak. Iki lho, adikku sing urung tau jajalan kono. Urung pajajal ngapa? oh sik aku tak mimik dhisik ngono aku bareng weruh kowe cah loro aku kok kerasa ngelak banget ngono Ngombe, gak diombe. mbok aku tok anggap bayi Maksudnya Lah piye? jare ngelak. aku bayi kowe mbokne bayi Piye njaluk dimiki kuwi kono, mek ana kono. Wes kae lo ngombe dhewe kok. kowe ra iso mbedake nuwun sewu nek sing mimik bayi rasane piye nek sing mimik minak jingga ki rasane piye cintaku asakon karo Ayo dorono. Ora apa-apa. Ayo tadi. Rambut kula ngane pomen. Kowe kok malah nyanyi karo iki malah Lah kono ora iso nyanyi Lah kok. dadi duet iki malah kowe ya seneng Ya ora, aku ora seneng. Duet bukan berarti seneng lho, Lah Mbak. iki mau kan chemistry-ne yuk dadi. Ya ora. Aku mah sesuk digarap lagune apa? Ngapa? cakepane diganti ora Piye? ngono Diganti kuwi piye? cintaku sekonyong-konyong koder paribasan Durung bengok. Urung demok. cintaku dek sekonyong-konyong koder karo kowe wong wedok Ngapa? sing butuh lemper lemper kupan sen super gede dawa tur bunder yen tok pangan mesti nganti kiyer-kiyer cintaku sekonyong-konyong koder duh nimas aduh
piyayi Kok ora ngono kuwi kok. Kok nek mlaku biasa wae iso ora kok dadak ngene-ngene iki ngopo? Nak jinggo ki sikile pincang. Lah ya kok dadak banget kok biasa wae ngene iso to kok ngene. Kowe iki kok ngewuhke. Lah ya piye? Nek aku biasa kowe kaya ora mantep. Lah nek ngono kuwi ya gilani. Sarwa pantas yen bu. Wah, aku tibut. Aku nganti kepel. Piye? Piye rasane, ha? Gilani tenan to? Ngapa? Nora Wegah, aja aku aja. Iki lho nganti tiba. Turuk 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 shh. Wae to puyengan bari nang gone. Wae bari nang gone, ayo. Ya. Waduh, wae to puyengan do mlebu ning. Wae to puyengan mlebu nang kamar. Kan sing lawang kaya ngono. Anjasmara teko. Pras, ayo Anjasmara. Ben. Iki entuk tuwa do tuwa saiki. Tok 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 tok. Wis pokoke pemaine sak entuke pokoke wis. Anjasmara ki gelem ora karo kuwi? Gelem Anjasmara iki geleman kok. Kok padha aku. Pas ngono lho karakterku. Ketoke ora gelem Anjasmara ki. Oh, iki sutradarane aku tak gawe gelem. Anjasmara kedanan karo Menak Jingga. Ah, digawe Menak Jingga ora gelem. diwalik ngono ora apa-apa. Sing gandrung Anjasmara. Nah, Kang Mas ngono yo. Ayo. Kang Mas, Kowe iki sapa ana cahayu moblong-moblong kaya ngene? kula Anjasmara Kang Mas. Anjasmara weton parang kesuma apa? Andang-andang arep ngenyang kowe. Anjasmara niku piyayine ayu banget. Kaya Dewi Wara Sri Kandi. Lah nggih kula ayu to menika. Sri Kandi Kirang niku menapa? sampeyan. Heh? Kula Kirang sampun menapa kula? Ayu lho, semok. Kirang wi. Niku lho bokonge. Ha. Semok. Kirang menapa? Kapok kowe saiki. Anjasmara tekan Blambangan kok nduduhke brutu.
Kula niku Adipati nggih Den Ayu. Sampeyan rak putrane Rekyana Patih Harya Lugendar ngoten. Pokokipun kula tresna kalian panjenengan. Arepa kados Anca Ugra nggih kajeng. Kula dereng iso nampa katresnan sampeyan. Arepa ora iso mingkem ya ben. Perkara mboten iso mingkem niku mangke nek pun rampung rak mingkem dhewe. Kula mboten ajeng tresna nek dereng krungu kidung katresnan sampeyan ngoten. Wah Anjasmara iki Anjasmara rocker kok dadine ora gandrung. Gandrunge ya liwung masih bersama Prastiwi. Iki langsung mateni ngono ora nganggo. Kula gelem karo sampeyan nek sampeyan wis nuruti penjaluke Pak Menapa, Kawit. Pak? Oh. Lagu liwung sing nembang sampeyan. Oh, Pak Kawit niku waras mboten to? Sampeyan sore wau rak wis nyawang dhewe. Mboten ngerti. Piyayine kaya tutup teko ngoten. Lah kok kita Sing pundi to piyayine? Sing meking ngono wau. Nek sampeyan ngerti Kapi Jembawan nggih pas niku. Sia-sia. Kurang ajar. Tuwa ning mendita. Sampeyan mang nembang liwung. Ya. Mangke kula jaluke tambah menyan ngoten. Anggepe kula demit kok. Nggih. Sing demit niku kula. Kula anak sampeyan. Anakmu to Yu? Aneh rusak ngono aku kelairane kok. Gilani kaya ngono. Kula niku sing marake rusak nggih. Kula mboten marake rusak. Kula niku anak kudu tresna karo wong tuwa ngoten. Kecocrok lambene. Sampeyan mangke rak iso semendi ning nggon meja kursi. Karo ditawakke ngoten. Sampeyan mang nembang liwung nggih. Ya. Ndoro Anjasmara. Kak sinten niku Kawit? Pak Kawit niku duda anyaran. Pensiunan UGM. Kajengipun kula mboten seneng. Mengke malah dheweke mboten dawa umure. Nek Lah? kedanan kula. Perkara niku iso dirembuk waton iso dawa liyane. Dawa pekarangane, dawa gegayuhane ngoten. Ya, liwung yo, mangga. Luar judi. Iki nek ora tak endani iso kena tenan. Ketoke cilik kok bul jembar banget. Apane sing jembar? Panggunge niki sing jembar. Apa? Sabda. Prastiwi kentir.
Iya. Ayo penggemar Prastiwi. Iya. Penggemarku mesti wong edan ya. Ora ana sing waras. Aku wis arek ya kepekok. Ya rahmat mang ya mangga. Kenor pesane. Matur suwun. Lho, kae pras kae disawer kae lho. Wah, nggih nuwun nggih, Pak. Kupinge tutupi kaya kopokan. Ditututi arep ditambahi. Oh, Pak Simoban. Ya. Nggih, matur suwun. Ya. Sampun dipun pinangkani. Nggih. Pak Kawit sampun dipun pinangkani, Pak Budi sampun dipun pinangkani, Mbak Chandra Gusti sampun dipun pinangkani. Leres. Kula minangka wakilipun warga Karawitan Kemah Jagatnata lan sedulur umat Hindu Pura Jagatnata ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sami-sami nggih. Nah menika gandeng wektale ya saya mepet kula tak neruske laku Pak Wahyudi. Nggih. Ayo mak teruske dhisik. Ayo nggih. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana rumangsaku anggere muni gara-gara nek diringi srepek tirta kencana kok wah jala-jala ijo ngene weti tata ayo para kanca padha ura-ura sing penak sing tata padha sanga dur-dur jam senenge ra jamak-jamak matur sembah nuwun ingkang winanting pakurmatan para pepunden kula para pinisepuh mitra kawruh muda werda sederek kula sedaya ingkang ngrasuk agami Hindu ing dalu punika mapan wonten ing pangempon Pura Jagatnata mbangun tapa mbangun tapan angenipun sampun kepareng ngadani nggih menika pahargyan ngentek linggih menguatkan kembali atau mengistanakan nida Sang Hyang Widi Tuhan Yang Maha Esa dalam pura. Matur sembah nuwun dhateng Ketua Panitia Bapak Budi Sanyoto SPDH Ketua Pangempon Pura lan didukung sedaya kemawon ingkang terlibat dalu punika mboten ngomongaken para ing sami lenggah wonten ing salebeting pura nanging ugi para masyarakat sakiwa tengenipun ing mapan wonten dusun Plumbon ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan anggenipun sampun kepareng anyeng kuyung adicara ngentek ingin dipun wontenaken saking Pura Jagatnata. Mugi-mugi sedaya ingin dipun jangka sageta kasembadan menapa ingin sampun kelampah mugi-mugi lestantun niskala mboten manggal setunggal menapa. Weh. Matur sembah nuwun. Jan dipapan kireng papan kaya ngene apike. Mongko wewengkon pura aja wis. Wah, lan iso kentekan keringet ngantian. Matur suwun nembang sing kepenak kanca-kanca ya komplit gamelan wayang ugi sampun dipun aturaken sedaya menika awon-awon nggih ya kalih kula ipik-ipik mbaka siji mbaka loro
mboko siji mboko loro sakmenika sampun jangkep komplit. Lah jebul apa-apa ki nek diniati tenan. Apa-apa ki sing kitane abot dadine enteng, sing katone angel dadine gampang. Ning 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 nong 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 nong. Wah, pamirsa ya isih akeh kabar sing tak tampa lumantar SMS sing tak cekel iki penonton nganti tekan kali Gajah Wong. Aman ketok distrungokke ning mbung omah ketok woi juan. Wong saya do mangkel karo aku. Ning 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 nong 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 nembang sing kepenak. Ibu-ibu waranggane isih sumadya. Apa niki mau ya kenawala sing tak tampa. Mula ora wani tak waca sore mau mengko ndak aku lali meneh. Pendak-pendak iki tak waca engko ndak dadi gendro sing ora. Nah. Nderek mresani saking Jakarta Timur via live streaming channel Dalang Sena. Nyun tetembangan Podang Kuning nyekar Mbak Tatin. Tembang niki kagem sedulur-sedulur PWKS Jabodetabek. Menika wonten kintunan setunggal yuta. Gang 100 kagem Mbak Tatin, gang 100 kagem Pak Sena. Saking Ginting Miranto PWKS Jabodetabek. Wah iki ketuane PWKS Jabodetabek. Iki nek tak omongke saiki mesti wis do percaya. Tur aku ya ora bakal lali. Sing wingi jane ya ora izane ora ilang ning pancen ono, ning pancen niate pancen tak ngel-ngel. Supaya Tatin iki kesuh. Tatin iki kesuh. Nah, mboten napa-napa. Menika mangke badhe kula aturaken. Ning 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 nong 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 nembang sing kepenak. Mbok ya mesem rangut petahe apa? Mbok ya guyu saja petahe apa? Apa ing janji aja lewo aja tansah tuwa nang aku tansah la ing janji mesemo tansah tak enteni Oke. Mesti dadak diselehke lho. Modar ora. Ka ono bakul pasti nang kene to. Ya ora kae iki kanang penggemar kok ya. Seneng reng sowan ana ing pura Jagatnata. Ha iya. Iki adicara ngentek. Mengiki nimbali karo awake dhewe karo rombongan truk. Wah ya sing baku dhewe iso ngaturake pasugatan kaya sing jumbo didhawuhake dening para bapak-bapak panitia
ingin dipandikan dening Bapak Budi Sanyoto SPDH Ketua Pangempon Pura. Iya ya ora dadi ngapa srawung karo para sedulur-sedulur sing ngrasuk agama Hindu ya. Mergo sing jeneng pelajaran utawa apa pasinaon bab agama iki jane ora ana bedane kok, Truk. Iya. Ya agama Nasraniya, agama Islam, agama Hindu, Buddha iki kabeh mengajarkan hal yang baik, mengajarkan hal yang pokoknya positif. Iya, ora ana kok jeneng agama kok ngajarke bab sing ora prayoga iki ora ana. Kabeh apik. Tur dasare ya kabeh kuwi apa jenenge iki dilindungi karo hukum negarane awake dhewe. Mula ya wajib diwenehi kalodhangan, dicaosi wektu, dicaosi kebebasan nggone manembah anut tata carane dhewe-dhewe. Pancen bener ngono ya, Gong. Iya. Menungso kok kalah karo manuk. Lho. Menungso kalah karo manuk piye? Mula nek nganti do congkrah bab agama kuwi jane ora apik. Ya. Mergo kabeh iki duwe cara dhewe-dhewe, ora saling menyalahkan, ora saling ngelek-elek. Ha iya, sing bener ya ngono kuwi. Ha iya. Mula awake dhewe melu mangayu bagya tasakuran utawa syukuran ya ana ing pura jagat nata bangun tapa bangun tapan kene pangempon pura kene ya sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan, Truk. Ya matur sembah nuwun. Wis kepareng ngiseni bulan-bulan yang agak sepi. Ha iya. Januari, Februari dina utawa sasi-sasi sepi. Ning ya alhamdulillah awak dhewe tetep isih diparengke rejeki sing akeh saka sing gawe urip. Heeh. Mula wajib nguncupake asta atur panuwun karo para dewa. Ya sing bener ngono, Gong. Aja lali jroning seneng ngrasake rejeki ning sebagian rejeki iki pancen ya kudu diwenehke karo sing butuhake. Ha iya, wah pinter. Aku gumantung nggon-nggonan kok, Truk. Aku nek nggon ora niki papan panembahan iki Bagong ya cerdas. Ha iya. Beda nek karo nang lapangan. Ha iya. Ngono ya, Gong. Heeh. Ayo, tetembangan sing kepenak ngaturake lelagon-lelagon sing guru iso diaturake sore mau, ya. Ning ya aja lali, Truk. Gandeng kene iki ya duwe grup karawitan. Aja nganti awake dhewe dirasani karawitan kok ming gedombreng ora karu-karuan ming iso ngetokke lagu-lagu sing bangsa lali janjine gubuk asmara tembang kangen podang kuning emprit lan sak piturute kowe karo aku kudu ngaturake sing klasik ya ngeri ya mau Pak Budi wis kepareng mangkur jenggleng kuwi tegese piyai budaya ora saben wong iso mangkur jenggleng. Heeh. Ngatur ke sing klasik apa sik reng? Ngatur ke sing klasik ya sing kira-kira tetembangan jaman biyen. Heeh. Kepareng nyuwun pambiyantune sapa? Sing klasik iki ya sindene dhewe iki pancen wis pilihan dhewe-dhewe kok, Truk. Iya. Nek kaya Bu Prastiwi kae pancen ya wis kondang saiki wis ora kondang sinden klasik ning sinden kentir. Ha iya. Wis nekate ra umum wis malah ngungkuli sing enom-enom. Ya wis ora apa-apa karang ya isih butuh golek subscribe kok. Ah iya. Apa duwe channel YouTube? Oh duwe, pasti ora duwe. Channel-e jenenge Tong Sot. Aneh-aneh to mbok ora. Iya, ya ora apa-apa ya ngoyak kok profesional ya kaya kuwi. Ya. Nek sing klasik iki ya pasrahke Mbak Ayu Boyo. Nek kuwi pancen swara-swara klasik. Arep nyuwun apa, Tru? Belok ya, Reng. Belok ya kena. Manut kowe sing sepuh nyuwun apa? Aku tak nyuwun mijil ketoprak. Oh ya. Iki kepenak iki dirasake ya temonjo. Mengko bar mijil ketoprak terus lagon-lagon sing rada rame. Ha iya. Tinggo nggugah semangat. Ayo. Mangga dipun aturaken mijil neno. Ha.
Ayo kirane piye? Ayo. Corleng. Corleng. Klasik banget. Kuwi gatekno piye? Ngono ya iki kena. Heeh. Ngecar-ngecor. Corleng. Ya wis ora apa-apa wis ben. Santinet. Ayo, Santinet ki manis tenan. Dentang tang kunang nanti ning genang ke tak rada mundur sithik guys. Seru tenan tetep. Paling ngulon apa setiane kelakon wis rek dirangkepke kaya aku nek ora dirangkepi rasane neno cakepane padha ya ora apa-apa neno Santinet nah ya bae dirangkepke ya bar ngecor terus eling iya Lestari sing eling ya sing eling wong mau ngarepe eling kok Lestari. Ayo maksud lu eling karo Lestari ngono lho. Ano, mangga. Pipa pabrik aja gawe kodheng entuk dening
Ledeng. Ya. Wis ben. Ledeng apa? Ledeng wis sawet to. Ya. Terus monggo. Jangono wah enak nek kala menjinge katut metu mingan iya matur sembah nuwun. Ya, aku diparingi mijil ketoprak ini rasane mantep kok, mantep kok mantep. Ha iya. Amarga aku ya wong tuwa, umure iki ya wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji, mula nek krungu tembang-tembang saiki iki ya seneng, ning kuping kaya gemrubuk kae rasane. Ya iya. Mula ya kudu nganggo tembang-tembang sing klasik. Ya, iki mau mijil ketoprak diaturake. Wis iso nggo tamba kesel, iso nggo tamba apa jenenge iki lungkrah. Ha iya. Karo nawala-nawala sing durung iso diaturake tok waca meneh, Truk. Mbok menawa ana sing kliwatan kok dadi gelo penggalihe isih ana rek. Ya nek sing nyuwun lagu Podang Kuning. Podang Kuning, Podang Kuning. Pancen niyate ora tak entekke nang nggon limbukan ning ya diturahke nang nggon goro-goro. Apik ngono iki dadi rame waton bibiuk kabeh nggon limbukan. Ha iya. Nggon goro-goro ya diturahi men ora kentekan lelagon. Ha iya. Podang Kuning sing kepareng nyekar iki saka paguyuban ibu-ibu mbangun tapan PPJB. Oh. Request Podang Kuning sindene Mbak Tatin. Oh iya. Karang yo lagi dadi maskot iku apa-apa Mbak Tatin apa-apa Mbak Tatin. Ora apa-apa iku hasil kerja kerase dhek dhewe kok. Ha iya. Hasil kerja keras le tememen, le profesional, le totalitas. Ha iya. Mula ya akeh sing nyuwun Mbak Tatin. Ha iya. Engko delok meneh aja kaget nek kira entus padhe Prastiwi dadi maskot. Iya. Maskot Karambol. Ha iya. Mun dijedhetke ngalor ngidul kaya gengek. Ya, diaturake. Ayo Tin, ayo jumeneng. Ya. Ki sing nonton ning layar njaba isih uga banget lho. Heeh. Ndene sing pidak-pidakan bareng. Ha iya. Saking ramene ya. Ha iya. Ya engko sikik kok.
Kurang dibawani barang kok wis dados. Ya amplope. Ya. Amplop tok. Ora tak wawahi kowe ora usah melang wis. Amplop tok. Wah, mbok didemek sik tok tin ora. Nggih. Ya kuwi jerone isih taklim barang. Heeh. Kok nembok menawa kertas nggih. Ora ya dhuwit kok ya. Sing transfer enten mboten? Ana 500 mau wis tak omongke. Sakniki diomongke. Ha iki wis tak waca kok mau. Terus ditalangi sik ora? Ha iki rungono tandane ditransfer ya aku nek mung nulang-nelengi suwe-suwe jebol talange. Oh wis kok, wis ana tanda transfer wis ana. Ya. Ora apa-apa, masuk ning rekeningku. Engko tak talangi engko ning tembange ora kuwi. Oh podang kuning iki yo an. Bajigur kok. Cilaka tenan. 200. Lu Fatma. Oke. Matur nuwun nggih. Saking sinten niki, Bang? Saka Pak Ginting PWKS Jabodetabek. Nggih, matur nuwun Pak Ginting, mugi berkah sedayanipun. Yo. Ya dibawani podang kuning piyai loro saka PPJB paguyuban PPIJB ibu-ibu saka kene. Heeh. Oh iki lali janjine mau tak Ika iki nya. Dikake, Mbak. Nggih. Heeh, wis disulika. Ya. Mbak Ika. Ki mari. Kenapa? Nah, Kenapa? masuk angin. Mbok kon kerokan. Pun niku lho, ketoke wis. Jenengan arep ngeroki apa piye? Hah? Jenengan. Ah semua aku. Lah ngapa? Aku nek ngeroki kapok aku. Aku nek ngeroki nggo entrong. Abange gede-gede. Iya. Iya. Aku bingung. Saben dina mikir yo Tenasine kowe iki penggemarmu padha karo Prastiwi. napa? Rombongan kentrir. Mano mikir mano podang agawe kreketing ati. Nah aku awulung ana kaimbangane sing ana wae ana isruh pikirane. Iya. Nora mendo sun pikatku lute bendo. Ya, mangga diaturake saka PWKS Jabodetabek karo PPIJB, PPIPJB gitu iki. Angel tenane singkatane iki le nulis. Ya wis ora apa-apa. Mangga. Esuk awan neng omah. Mangga, ya. Esuk awan ning omah wis ora kesah.
rampung joget terus melayu metu meneh. Ya ora Ngombe apa-apa. sik paling. Apa? Paling ngombe dhisik. Ya wis ben karang arep dikaya ngapae kaya ngene tetep penggemar. Nika sama Pak. Eleke kok nganggo klambi dalang sena. Nanti penggemar jenengan. Ya ora ya. Wis sing mestine do ngekeki kuwi do cacah kuwi. Ha iya. Ya wis ben karang ya ngono kuwi penggiat ya. Pok giat. Ya wis kana. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Ya padha-padha. Mau kudune tok gawe nek ora ana transferan ngono. Wah, ora ndak tindak bingung. Heeh. Kuwi wis wedi wonge. Lah iya lha yo. Kowe serius banget kok. Aku ki tukang akting e. Oh. Aku nang omahku lino akting terus. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Ha iki guruku akting teko kok. Oh, iya ya wis ora apa-apa. Ono pinter tenan nek akting aja wis. Ya wis ben kuwi mbiyen pengendang jaipong. Oh, ayo kuwi sing tak omongke ngendang jaipong lagi pilek. Heeh. Wahing ayo umbele mlempung. Maplon telu ngono mongko tak gentang tun bareng dilangi malah mlene. Hi. Kirane. Ha iya. Ya matur sembah nuwun. Ki mau podangkune wis diaturake. Ya. Langsung loro sisan truk. Ya. Loro sisan sapa? Mbak Agnes karo Mbak Iin. Oh iya, sing urung kepareng nyekar ning kuwi. Heeh. Ria ya urung. Weh ning wis nganu mau wis kepoyo-poyo dikudang Pak Warjudi. Mau apa ndodok ning salon mau kepoyo aku. Aku kaya arep ndelok rasane endi. Edan. Akting aku mung ngantrek. Ora serius aku. Ha iya. Ya monggo. Mbak Agnes karo kayu ngandan karo Iin. Heeh. Bariki engko entek sindene gong terus wis. Ya ora ya kur-kur ya apik kok. Oh iya. Kur-kur ya apik. Kukur-kukur. Ya, piyai loro arep kok nembang apa? Kembang rawe. Oh iya. Sing bawa Mbak Agnes. Oh iya. Mbak Iin slendro urung patek damang. Iya. Men dibawani neno. Ya. Mangga. Ruti
barat wong numpak perahu. Agak ngerti kowe, Tru. Ayo apal kok. Lumampah tanpa welah Ing matyane cala niti temah konjing anggenjong neng pagulingan. ya mangga dipunaturaken ya.
banjur ngomong banjur ngomong gayangnya raja macam to. Tenan anggere muni bapak kedua kok mesti banter ya, Tru? Ah iya. Kok bapak kedua ki maksudnya piye? Ki mau ora pertama ora tantung tandang kembange rawe kan aku digawa mrene. Heeh. Kembang kecubung nek diutut marai mendem. Lho. Kecubung kok diutut. Nimbang tak tandu gayangnya ra jamak-jamak. Iki mau jenenge tembang apa, Gong? Kembang rawe. Oh iya. Iki apa to sebabe kok iso nganti dadi lagu kembang rawe iki mergo inspirasine saka kembang kacang. Oh iya. Wis ben ra gathuk mbok mendro. Ayo, iki mau jenenge kembang rawe. Ngaturke sapa sing kira-kira urung polos utawa urung anu Gong. Nembange urung. Ah mau sapa jenenge Tatin ya ngetoprak ya nembang. Iki saiki sing Mbak Ria ya ngetoprak ya nembang. Oh iya. Sisanke. Sing urung apa? Tembang kangen. Oh iya, ki pamundutan saka sapa-sapa kuwi. Ha iya. Ayo monggo. Mbak Ria ben komplit kabeh. Prastiwi wis, Ayu wis, Tatin wis. Wis do ngadeg. Ha iya, wis do nembang. Heeh. Monggo. Iki jane iki ngefan ro sapa to? Kok sapa-sapa disuwit? Ora ndek pilihan wong ya semen ora apa-apa ora. Ayo karang monggo Mbak Ria. Ya. Dibawane niki. Nggih, terserah napa. Sekalian ngapalke tetemban bawa-bawa niku. Ya. Bungke siap-siap lho Bungke. Rawo lho. Aja kutut manggung kok wis. Ya wis men to Gong aja tok penging wis ben ngene. Jambang burung tangis kang kebak tetung
seliramu kang tak pilih dunya mengenake kok nya ne nampani yo ne akhirat ya Allah siap bungke ya Rabbi wis gak besake go mulih Ot kondangan. monggo ya Dene kowe ya jogat-jogat rang. Ayo penak tenane. Lah jare kowe mau kuwi senengane klasik, senengane sing halus-halusan. Wah, nek ora nggo kasar ya rugi. Heeh. Kalau entang tuh kentang, krungu swara kendang ki rasane kok kaya awake pengen obah terus. Wo. Tenan aku anggere mriki swara kendang ki padha aku anggere krungu swara gender iki rasane cangkem ki kaya arep nembang lho rek. Wah iya ta? Iya. Arang ya wis budaya lahir batine kaya padha aku. Aku nek krungu swara wong mususi kaya arep ngemplok. Lagi dipususi kok arep dimplok pisan. Asal kesusu wis lak kepengin banget rasane. Ha iya. Yo. Keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata. Ndoro Janaka ngampiri bapak arep tindak menyang endi? Ayo diderekake sajahe kok wigati reng ayah. Yo ditutke karo yo. Yo. Jan
ning yaning nalaka kati langit ing mambang pantepasolan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur